wong Durna kecore ra melu kok. Wah iya. Ngawur ora. Wah, Kresna ora iso mbadar iki lak tendangane. Ku sik Werkudara ku sik. Wis saiki aja guyon, aku mau guyon. Ayo tenanan. Kowe bali kaya wingi uni. Aule bali liwat endi? Lho, le bali liwat endi piye? Aku ora iso bali. Kakang Semar piye? Ah, kula ya ora wani. Lah sampean nuwun sewu. Wong ya ora prayitna ngoten kok. Mbok yo nganggo peningal lak batin nganggo permana jati. Anak kula kok iso nglelengi kaya ngeten iki sebabe apa? Oh lah dalah. Nyuwun pangapunten Bu kula, nyuwun pangapunten. Sepinten ngarepaken kula diagung pangaksama Bu Kulun. Ya timba padha-padha. Bu Kulun kula ngaturaken bekti kula kunjuk. Ya Janaka tak tampa mbah aku dadi wong ampuh. Wah. Asih prana kakekku aku ngaturke bekti. Weh, Tru. Nggoyangmu ora iki. Lah kok Ndara Werkudara muni asih, yang ora asih to, asih dasmu iki. Antil sisan kowe ora badar-badarke. Ora ono klawer prek ora. Ngomong senengane ngawur ora. Iya Kresna ora dadi ngopo, Arjuna ora dadi ngopo, Werkudara ora dadi ngopo. Sapa iki? Iki anake sapa iki kok? Bagong kuwi Sang Hyang Bathara Wenang. Wah, ya ora terus mecingkring ngono. Sirah disungkemi anak bojoke mung dinyak-nyak nek ora midak telek. Bagong kuwi iki dewa kok midak telek. Wah, wis kurang ajar temenan iki ora serangan iki rasane. Ayo medhen. Edangan Bagong kok dadi pakartine kaya ngono. Bagong. Ngapa? Kuwi Sang Hyang Wenang. Cah cilik ya ini klicah-klicik. Besok sekolah ora wae. Ning arep ora mlebu meneh, alasan mumet ta.